satunggaling pawartos saking keluarga ingkang supados ngaturaken sepatah kata utawi nyambut wontenipun pagelaran seni budayutan ingkang dipun tibali wonten panjenenganipun panjenengan. Istilipun panjenengan kok badhe ngaturaken sedaya kalepatan kekirangan utawi kirang sopan santunipun kula sak rondongan wonten mriki nggih nyuwun pamit. Pramila katur dumateng Bapak Yasami, monggo kula aturi minggah wonten ing saksama panggung dipun support kumelipun gudril sawetawis. Tetap acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah la qala qala wa la quwata illa billahil ngadim al-mabatu. Dumateng sepindah kawula kiyambak. Kula ing siang semenika kula badhe matur dumateng para bapak para ibu ingkang sampun rawuh wonten ing rompokipun kula. Matur nuwun sanget sepindah dumateng rombongan kuda kepang dipun ayahi sederek winaryo sak rombongan. Lha ing siang semenika kula saged teng ajengipun panjenengan sedaya nyuwun pangapunten dumateng para bapak para ibu niki kadangipun nggih sempit Pak Bu nggih. Dados niki kula siwek boten mameraken donya lan bandhanipun kula niku mboten. Kula saged niki ngundang rombongan kuda kepang saking bunga-bungae kula niku mboten Pak Bu nggih. Amargi kula gadah putu. Lah nalika rumine ugi nanjar sakit. Lah kinanjar sakit. Ing siang samenika wonten ing kula niki dipun wontenaken kuda kepang utawi nadhar. Kali dumateng remaja remuji penonton saking lain desa mangke utawane niki rombonganipun kula kali sederek winaryo mangke niki supamane sampun dipuwurukaken niku nggih ngantos-antos amargi niki wonten ing radinan utane wonten ing gili. Lah gilinipun niku sampun dipun cor utane nggih enten watune. Dados dumateng rombongan kuda kepang mangke ingkang dipun wurakaken iku mangke nggih. Lah niki nggih kedah ngantos-atos sutene rombongan ingkang saking lain rombongan niku kedah niku nggih saged sareng-sareng saged ingkang ngatur wonten ing lataripun kula niku ya enten ingkang ngatur. Dados nggih ampun mangke
Tapi pikiran ibu terjambak. Lah amargi kulo wonten ing ngajengipun panjenengan niki mboten sibuk pinter ngomong kula niku mboten. Amargi kaya kula niku nggih tesis sinau utang belajar. Dados ke nggih ngapunten kemawon dumateng remaja sedaya nyuwun mangke ingkang dipun wurakaken nggih nyuwun kesadaripun panjenengan supadosa niku serayan wonten ing lataripun rompokipun kula utawane niki wonten ing ajengipun rompokipun kula niki enten watune amargi niku gili pakbo nggih dados ngapunten anggenipun kula motor mboten wonten salah lepate nggih nyuwun pangapunten ingkang sagengagengipun dumateng sepindah, dumateng rombongan kuda kepang, dan dumateng para bapak para ibu meriksani kuda kepang saking turunggo lestari kawula aturaken dumateng panjenipun bapak pangotor acara sakwedaripun. Wetoi kali daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nggih, matur kepada panuwun. Mekaten sambutan saking bapak tuan rumah ingkang sampun ngaturaken sedaya